Cilik-cilik loro. Nah, ketoke kok cocok aku tau ngarep ndak gawe siji lho, Cah. Iya, nek kowe nganu dipikirno temen direntalno nek bojo. Kowe luwung lho, Pak. Lambe kok saya elek. Kita masuk aku saya masuk berarti lho di metu sangu nek 3,5. Anakku kaya untuk 7,5. Lho, ora ngono bocah mbok rentalno masa mobil ya. Cek berarti 4.000 lho, nyamur sari ora rong dino rong dino. Ayo no. Dewi, sekalipun ya dulur-dulur cepu. Ini banyak yang dari Blora, dari Cirebon, pokoknya bolong-bolong wabe. Konco dhewe. Yang dari Cilegon. Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batika campur sari. Unduran Blora ning Blora Pol Kulon, Dik. Wong anggere uyah ning sikile ning Blora uyah teko Prodadi wisan. Pas perbatasan. Oh iya. Perbatasane. Mulane aku Prodadi uyahku tak tekakno Blora genten. Ben uyah-uyahan karo bocah-bocah. Oh iya. Ono to, Dek. Barter ya. Iya, Pak Dik. Rego cedak. Rego cedak. Rego cedak. KTP ku wis separuh Blora separuh Prodadi. Ono piye dolanmu kok. Ayo diatur juga napa Ayo sayu. monggo dipun aturke tembangan ingkang jubukan swasana Batika Nyampur Sari ugi wonten dinasti audio. Monggo. Lagi sak pentingnya tuh hadiah. Hadiah apa, Dik? Mosok Pak hadiah? Jaluk ora. Lho nek ku grup kok ajare. Lho nek cetok-cetok jaluk ya didum sing genah. Lho niku hadiah apa nek nek? Untuk hadiah Innova Reborn ah. Loh, Iki kon maca kon ngkrehno. Innova Reborn S1060 alah. Anu masalah kula, Mas. Mobilmu tak kan? Gonmu to mi? Wah, alah. Mobilmu anyar. Sing kondel sapa? Kok lah kok juga kunci ta? Juga kunci. Jiwa kunci motor Supra pedotan di Innova. Oh, alah, latar belakang Innova itu metu motor kok breges biasa tapi kuwi kon ngkrehno. bosok nyingkro. Mobil kok nyingkrehno kok ngarani iki. Kon ngedol. Kon ngedol ngene sapa? Ya, yang punya mobil Innova Reborn dengan nomor anyep S. Oh iya. S1060CS. Ya, mohon dipindahkan sementara karena ada mobil lain yang mau lewat. Mobil bobo. Ayo, santai toh, Mon. Alon to iki.